Mbak Farida, sampean lho tak delok-delok kok cek boros sesen jajan terus. Aku iki gak boros, Mbak, tapi aku iku membantu perekonomian UMKM negara kita. Bantu apa lek koyo ngono kok gak tambah ngentekno duit. Yo gak sih, kan sakno sih, Mbak, saiki sing jajani sapa UMKM lek gak awak ngene iki ayo. Oh, berarti niate sampean niku ya apik lek ngono, Mbak ya. Yo kan iya, aku kan ambek nolong sih, Mbak. Soalnya kan jenenge wong UMKM iku kan dia dodolanku ya iso perus sih, Mbak, ambek digawe biaya keluargane ngono lho, Mbak. Yo kan? Iya sih ono bener sih. Tapi Mbak, ngono iku kok gak diseneni bojone sampean nek bolak-balik jajan. Yo gak lah, Mbak, wong bojoku ya setel ambek anakku kok doyan jajan kabeh. Oh, Makanya sampean ku jajano kaya aku los ngono lho. lah apa wong aku gak gablek duit kok gawe mangan bendino ae kurang masa katen jajan. Yo kan ambek bantu Mbak Win, membantu pedagang cilik. Lah wong aku ya wong cilik gak ono sing bantu kok. Aku tak dodolan lek ono kok sampean tukoni. Ya lek enak dodolanmu tak tukoni Mbak Win. Nek dodolanmu remuk ya gak lah. Wabel. Ono gayane jarene membantu pertama sih gak enak wong aku koncone sampean tukono nae. Mbak, membantu tapi kan lidahku ya punya rasa, Mbak. Masa gak enak tak tukoni terus. Wis gak, pokoknya meneh aku tak dodolan sampean tukoni cek membantu aku. Cek Berarti sampean iku perekonomian maksa. Berarti sampean maksa. Iya iya, mosok pedagang lain sampean tukoni aku sing koncoe sampean plek gak sampean tukoni. Wis sembo Mbak Win sampean iki kono kok maksa. Jarene bantu pedagang lah aku kate dodolan tambah gak dibantu tambah dilokne maksa.